Mas Roni. Lah nek lari saka nyopir to, sa paling dilebokno kari malah remuk pindho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam sehat, salam seduluran, salam kompak. Tak tuh nggak nih sehat kabeh. Koyo manyak saiki wis sehat. Oh, wis alhamdulillah ki aku lili manyak bengi-bengi puji Tuhan, manyak yo sehat. Wis kembali beraktivitas lagi. Yo sik sik emu sithik-sithik ra apa-apa. Ki delok ki anak sing gandeng dhewe kok. Dalah. Lho, Aris. Ya, iku lho. Enggak aku lili manyak bengi-bengi. Lho, dok, manyak wis sehat kan. Sedana gak manyak gak. Bener ini agak. Wis bar singkong kok dukun pijet tak remek kok. Banyak bar pijet, bar ngombe obat. Sing rum suntik ya, Mak ya. Mau atau sudah? Suntik pake. Mau prei. Awake loro kabeh prei. Delok ning gone maknya nek jam iki sadu. Sadu swara jangkrik, swara walang, swara apa, swara. Pokoke tenang. Gone maknya saiki sepi, mega ora enek emon. Di jarak dhewe ra gelem rene kok, Buya. Jani kok e. Mbok ndelok wong aku coba bingung deh. Tenan, Mak. Tenan. Ben, iki enek sapa iki jenenge lali aku. Pajar. Pajar menyingsing. Yo, kenapa? Eh, potongane mbok wis leke dhewe tukang potong. Kan iki kan iki jendong ganteng ya ganteng ya ayo ayo tak ajar tak ajar apa be aku dewi mah isin ganteng hilang di sini isinah yo adik Mas Roni. Mas Roni koi Mas Roni wis mamporong le mambek apa mau botok cambah botok cambah kayak lombok di nama tapi sambal kerja kerja sih mak sesok garang asamnya ditumi ya mak arek senen ditumi. Mangan karang asem. Mangan ya aku karang asem. Aku lagi ngobrol-ngobrol banyak. Aku jadi bayar barang iki gede yo tutup tapi ra iso gila-gila ngut akeh ringan kok melebet kabeh ya. Bayar aku jadi dua ini. Pas sampe nang sak jagat di omah pating cerencet. Enggak mak sing sini iki. Tekan aja doi. Albon iki boleh kutuku dhisik 5 2 ra 2000 ra 2000. Jeres ya, rusak, Mak. Rusak paling ukurane pedot. Nek mame tak sawang bola, te pasange tak jiaket. Alah dipasange dicilik. Lah yo aki. Yo mah wis sik delok lah nek pas nang mapet delok gitu. Aku sing ning kene telu kumpul jane nek tuku ndek apa nae sak ngono kae. Gelem yo pasang kono gak apa-apa kerjaan. Nek pasange rusak jaket mah Roni senengane te pasange cing dendeng. Tapi biater tapi cing dipasang juga tapi kowe dipasangne kono kene. Terus sak wong sampeyan sampeyan sepatingan nanggupi wadah omahe ruangan adem. Sampeyan njaluk rezeki sampeyan. Tak bungkus plastik. Lah dulur sing Jogja piye kabare iki? Obak dulur ta. Yo, kok sik aja dibunuh. Ya. Ya, sehat lho maksudnya. Sehat ya. Alhamdulillah sehat semua. Kok anu, aku hubungi aku dik. Bar bodo menawa dolan. Dik kenal iki HP-ne kowe dihack wong, WA-ne. Wow, jadi ya wis gak iso. Wis koyoke Mas Cucu sedina kemang terima pesenan potong akeh gak ketoke. Wong wis lesah dan gelisah. Lah iki mau pas tegone akhirnya mesti telepon yo. Yo jar yo. Iya. Jar bahasa uri ya jar. Oke. Lah tanganku dilebokno gunting ra iso lho. Terus piye? Lah kuwi sesuk ning ngumbar rambut piye? Gak iki sesuk dicoplok diganti sama. Sementara iki mah dicoplos sik ra dintekno nang ae. Ora dicoplos kok, Mak. Gak ora dicoplos. Wis infeksi tapi sik kempatek parah iki tembe Pak Tentang. Wis anu dikompres Revanol iki. Iki malah di. Wis sesuk anu kimpes. Lho bate mau lur bar saya periksa mal oleh obat lho. Lho ke obat
cantengan, makanya cantengan itu jangan disepelekan yo. Cantengan itu penyakit yo, jadi sepele cuman tapi yo kudune waspada, hati-hati. Kalau watu emari dan tangannya cantengan. Iya mak, watu emari tangannya cantengan. Mau dan sunatnya tumpok. Walah ya. Wae cantengane sesuk ra timpes wis timpes pitoke. Lha ya wayah. Wayah perpekan dan ini. Jale mandok ae pokoke dokter sing gawat. Dok. Nek ane ayam kamu gak apa-apa, ayam potong terus teri bakso. Bakso. Bakso nek ndoke. Yo aja nganggo bakso ndok lah, nek pengen bakso ya bakso biasa. Kan nek nek kalone kan di ndok, Mas. Oh iya. Nek mulai. Lha iya. Iki prene ora, Mas? Cici yo rene iso. Iso. Turukana tapi kan? Awan, turawan belum. Besok barang di esok dan di ini dia nggak terno konsolnya nih gue. Mau harga nih turun nanya kok bukannya angin? Semprot kupingnya banyu. Terus ngono tangi, nah aku kok angin. Terus tak gugah lagi tangi. Kalau gue cewek ayu lagi tangi mak. Nggak terus ayo si dong vlog pula. Kan sesuk ae dhewe. Lha jam 4 iki melu poe sithik. Tangi turu tatuki. Apa banyu adem-adem mbek sirup ning setengah botolnya ada ngombe, enak lah. Enak. Lah bocah wedok mong mantuk. Mbak sopore ndek iki kae. Dewi. Mbak Dewi. Kae sido piye rambute? Siapa? Cucut semoten ya, Mak. Wis iki mau cuci sako. Ya wis. Gak. Apa-apa? Racanya dia memang empat tertiga. Alah, bakal gabah wong ayu mang. Oh, bukan. Orang aku wis tuku. Tapi gataku gowo emang. Walah, catoke pake kawat digowo. Lah mbok tawano bakal gabah ya dipele. Wong ning omah catet digowo nyatok gabah pake jadi wak jaluk bakul. Mbak klub. Mosok dijaluk. Iya, nek tak pake mah digowo nyatok gabah ya digowo golok le. Kapan-kapan senen pake mang are. Golok tinggal golok dia tetap buat orang wang di wangnya berjabar nanti para eh nyeraro. Maknya wes seminar, pacar wes ceria, wes sehat. Besok apa duwe kajat maknya apa? Tapi yang kau orang. Mak malam siapa selikur? Malam lagi mak ya. Malam selikur buah malam malam Jumat keluar kamu sih aku. Sok nih anu sasa malam selikur nih merah bacaan. Bacaan jajan renos likur apa sego sampean terus diundang sasa. Sesuk ra critane kene. Malam likur sore iki bacaan wong sego selikur buntel, jangane ya selikur buntel. Kok seru sampean delok. Aku tau urung soalnya. Ning merah. Oh tapi sedang. Nggih ning pokoke ning wilayah sedang kono. Bacaane ning musala ning masjid ngoten e. Segane ya selikur ada, jangane ya selikur ada. Rena-rena kuwi ora sego tok ya nek ketan nek ketuk. Tapi kroyan. Nggih dindum-dumo ngono. Pokoke nek pengen nyuting mbek harga sesuk, tapi aku wis tau wae. Ning golek sasa pokoke. Jadi apa jenenge ya tradisional Indonesia masih. Malam selikur. Perlu dilestarikan. Kok terusan sampean mak sasa nek nggowo ambenge sampean njaluk ngono. Penak dindum-dumo kok. Isine yo sego. Pokoke manisin njaluk delap. Tapi tenan. Bancaan kuwi nek wis mambu donga enak. Godhong jati adae. Halah wendu tenan. Anek sayur ana apa diadai godhong segane. Ada godhong jati. Sok anek ketan yo adae godhong jati. Iki anu Mak, iki mau apa jenenge saprepe sampean wis podo anu ngucapno maknya yang sehat dan anu wis tak sampeke maknya wis banyak wis sehat. Wis matur nuwun pokoke perhatiane ning maknya. Wis pokoke saprepe maknya sing wis saprep aku wis pokoke wis matur nuwun banget tak dongane banyak rezeki panjang umur. Memang anu yo enek-enek anu anek wong Belanda ngomong Mas cucu siapa ngoten. Mas cucu ki yo langganane mae, yo batore membere semuanya pokoknya yo grup bangun. Baru anyar ngono wong Belanda tapi omongnya Jawa. Anyar dek nek nyeluk maknya e dek lan maknya nyeluk ngono kon kakang ngono. So ben insyaallah nek rezeki apa ning Indonesia. Apa medun ning bandara ngloram.
eh beda yang orang kok belanja aku bisa mak orang maksudnya overdosis Surabaya kok Surabaya iso enak ngono iso orang ki isite ki dono karo kuncen tok so apa nih dibangun ngono kene sik abrek-abrek yo maksudnya wis ngono kok Surabaya kok Semarang medune kok Jakarta kok terus moro-moro iso kuwi ke Jakarta Jakarta tuh gue sana. Sarkadi ya. Mas Sarkadi yang ada di Belanda. Yang ada di Belanda. Terima salam, matur nuwun. Kita kongkong nyoskrap barang. Iya, saya dari Jogja Salon. Terima kasih banyak. Terimanya. Dulurin enam, bersaudara enam. Semua neng London, neng Suriname, neng Amerika Serikat, pokoknya lengkap dulurku. Pokoknya yang keren enak. Sopan ngerti sampai di sampai situ kalau tosa tenang atau dia di kongkong Belanda. Akan nyoper harga. Harga. Aris saya beda. Kon ngajari Mas iki Mas Roni. Lah nek Aris kon nyopir tosa paling dilboro kari malah remuk pindho. Iki nek kombi njukur sawah iso. Aku iso nyopir aku. Pokoke matur nuwun sing wis perhatiane banyak sing komen ning gone YouTube-ku. Tak doani sehat kabeh. Ayo. Matur nuwun jo lali yo lek and komen selalu beragam salon wes ping telu to wes ping telu to heeh wes delok ketek ngantuk sih teh ya harga wis loyo ping mau ya ada budar ada budan jangan asem maju terus ya.